Baleni nggih. Kakang Nur Cahyo, roh ruhani, roh rohmani, roh jasmani, roh hayawani, kaki tumekaning bapa manjinga marang awakku, aku njaluk duit kanggo bangun masjid. Butuhnya beda aja pada kula. Kita butuh kanggo masjid, mangan ora patek butuh. Butuh kanggo niku lho ngecor, tuku semen, tuku pasir, tuku split, tuku paku nggih. Saben dina niku tak wacan niku tenan. Aku njaluk duit kanggo bangun masjid. Nggih, paham? Aku njaluk duit. Wis pira sebutan dhewe pira? Kanggo bangun masjid